Satemene sumur ing tengah sawah dusun Nambaan, Desa Sambirejo, Kecamatan Pare, Kabupaten Kediri iki wis sawetara suwe ditemokake. Nanging nganti saiki critane ora dilalekake dening warga. Luwih-luwih ngenani katiyasane banyune sing dipercaya kena kanggo nambani sawetara jenis penyakit. Sumur kasebut ditemokake kanthi ora sengaja dening Rohmat. Nalika nggarap tegal sawahe, mara-mara lukune ngerus bata kuna sing glegere cukup gedhe. Alon-alon didudah, jebul ing kono tinemu sumur sing temboke digawe saka bata kuna. Sumur sing sabanjure karan bilik sumur kasebut ambane mung watara setampah. Banyune banget megum tur ora nate asat senadyan ing mangsa ketiga. Nanging nganti saiki ora ana warga sing nggunakake banyu sumur kanggo mencuri tegal sawah. Jarene eman yen banyu sumur kanggo mencuri sawah, merga dipercaya kena kanggo nambani lelara. Kula nggih nggumun kok kathah sing judul tiyang ingkang padastaya mriki sami mbekta jerigen. Malah wonten ingkang saking luar Jawa, kandhane Rohmat. Ditambahake sakliyane bata-bata kuno ing satitere lokasi uga nate ditemokake pecahan genthong kuno. Watu kanggo ndeplok jamu, watu umpak, duit benggol, uben kuno, lan pecahan barang kuno liyane. Nanging nganti saiki durung ana panaliten saka Dinas kang kawogan. Diceritakake anake lasiran wis suwe wuta lan ditambahake menyang endi-endi sajak ora bisa waras. Warga dusun Nambaan kuwi njur ngupaya tamba menyang saweneh paranormal ing Tulungagung. Dening sang paranormal ora diwenehi tamba, mung dikandhani supaya ngombe banyu sumur sing gedene setampah. Papane sumur kuwi ora adoh saka omahe. Lasiran njur njupuk banyu saka mbelik sumur ing tengah sawah mau. Anake dikon tlaten ngombe banyu kasebut. Embuh dapur kebeneran apa piye anake lasiran sing wuta kuwi saiki bisa nyawang senadyan adahe penyawang mung 10 meteran. Sawise Rohmat nemokake sumur tiban kasebut, 3 dina candhake dheweke damngir kacang. Tegal sawahe pancen jembar. Sisih wetan sing lemahe rada dhuwur ditanduri mlinjo, inggo swasanane edum banget. Ing pinggir lor kebon mlinjo iki dheweke adeg gubuk kanggo ngetus kesel. Bubar nangir kacang, dheweke njur layah-layah ing gubuk kasebut. Wektu kuwi dina Selasa Kliwon, jam 11 awan. Lagi wae layah-layah dumadakan ing sacedhake ana saweneh wanita ayu nggendong anak lan gandeng bocah cilik umur 2 taunan. Durung nganti Rohmat kumecep takon, wanita ayu kuwi aweh ali-ali loro. Sing siji watu-watike abang, sing siji biru. Aku titip ali-ali iki. Upenono lan simpenen aja nganti ilang. Ngono kandhane wanita kuwi. Nalika Rohmat njingreni ali-ali kasebut, mara-mara wanita kuwi ilang saka pandulung. Saestu kula mboten ngimpi. Dithuk kula nggih pating printing. Sandangane wanita niku biasa-biasa mawon. Ngantos sepriki ali-ali niku taksih kula simpen.
critane Rahmat. Saliyane aweh ali-ali, wanita Nyolowati mau uga ninggal weling murih sumur sing ditemokake kuwi aja diuruk. Yen ana warga sing nandang lara ben ngombe banyu kuwi, ikhlasno wae. Yen ana sing njaluk kanggo mertamba, weneh ana. Lasiran sing anake wis bisa nyawang remeng-remeng mau njur nyilih ali-ali kasebut. Ancase murih anake bisa waras temenan. Tekan omah, ali-ali kasebut njur diseleh ing jero sawal bantal lan dianggo lemek turu. Manut critane Lasiran lan anake, lumangsane moro-moro omahe dikebaki bocah cilik pirang-pirang. Ana kang lungguh ing dhuwur meja, lemari, lawang, blender, lan papan liyane. Mergo anane sesawangan kasebut, esuke ali-ali kuwi enggal dipelekake marang Rahmat. Dalune kula ngimpi, wanita niku manggi kula melih, critane Rahmat. Pisan iki penyu ayu kuwi ora nggawa anak, mung meling. Murih ali-ali kasebut disimpen wae lan aja nganti pindah tangan. Jarine wanita kuwi mung karep ngenger marang Rahmat, ora marang wong liya. Senadyan wong sing kepengin napek banyu sumur kasebut saiki wis arang kading, ning Rahmat tetep nedya mrumat, malah diwenehi jedingan njagani mbok menawa ana sing kepengin adus ing kono. Yen banyu sumur dipercaya bisa musadani penyakit, kuwi rak mung lantaran sing paring palilah lan paring pitulungan mung Gusti kang akarya gesang. Mamula saben ana warga sing waras lan ngleksanakake slametan ing lokasi, Rahmat tansah ngelikake murih ndedonga amung marang nersaning Gusti Allah.